Gusti Yesus terus ngomong marang wong Yahudi sing padha percaya, "Nek kowe padha nglakoni piwulangku, kowe kuwi nyata dadi muridku. Kowe bakal nglakoni kekarepane Gusti Allah lan jalaran sangka kuwi, kowe bakal merdeka." Wong-wong terus semaur, "Kowe kuwi ngomong apa to? Awake dhewe bakal merdeka. Kapan awake dhewe tau dadi slave wong? Awake dhewe lak turunane bapak Abraham to?" Gusti Yesus semaur, "Padha ngerti yo. Sapa wae sing nglakoni Allah kuwi dadi slave Allah. Slav kuwi ora duweni kuwasa apa-apa lan ora bakal selawase nang omahe sing duwe. Nanging anake wonge duweni kuwasa nang omah kono selawase. Mulane, nek anake Gusti Allah wis ngluwari kowe, kowe bakal merdeka tenan. Aku ngerti nek kowe kuwi kabeh turunane bapak Abraham, nanging senajan ngono, kowe padha arep mateni aku, awit piwulangku belas ora mbok tampa ing atimu. Sing tak omong iki, apa sing dituduhke marang aku karo bapakku. Nanging kowe kuwi nglakoni kekarepane bapakmu, ya kuwi setan." Wong-wong semaur, "Bapak awake dhewe kuwi bapak Abraham." Gusti Yesus ngomong, "Nek kowe kuwi turunane bapak Abraham tenan, kelakuanmu ya mesti kaya bapak Abraham. Aku ngomongi kowe bab sing bener lan sing nyata, awit iki aku krungu saka nggone Gusti Allah dhewe, malah aku arep mbok pateni. Apa bapak Abraham biyen ya ngono? Lah ora to? Kowe kuwi niru bapakmu." Wong-wong terus semaur, "Bapakmu? Gusti Allah dhewe bapake awake dhewe lan awake dhewe ora tau ninggal dekne." Gusti Yesus ngomong, "Semunggone Gusti Allah kuwi bapakmu tenan, kowe mesti ya tresno marang aku. Aku iki tekane saka nggone Gusti Allah terus moro nang tengahmu. Aku mrene iki ora saka karepku dhewe, nanging Gusti Allah sing ngongkon aku. Kowe kuwi ora padha dunung tembungku, awit kowe ora sabar ngrungokke piwulangku. Kowe kuwi anake setan, lan kowe namung seneng nuruti karepe bapakmu. Setan kuwi kawit biyane tukang mateni. Kelakuane blas ora tahu eneng beneri. Awit dekne setitik wae ora eneng beneri. Nek dekne goro, kuwi pancen wis lumrah. Awit dekne tukang goro, lan goro kuwi tukule saka setan. Mulane orang gumunke, nek kuwi ora padha percaya marang piwulangku. Awit piwulangku kuwi bener. Jajal, sapa sing bisa nduduhke dosaku? Kene ngopo kuwi kok ora padha percaya marang aku? Senajan aku ngomong sak beneri. Pancen, wong nek anake Gusti Allah tenan, mesti yo nggugu tembunge Gusti Allah. Nanging kuwi dudu anake Gusti Allah. Mulane yo ora padha ngatekke marang piwulangi." Wong-wong terus ngomong, "Awake dhewe lak wis ngomong to. Kuwe dudu wong Yahudi tenan. Nanging wong Samaritan. Kuwe kelebon setan." Gusti Yesus semaur, "Ora. Aku ora kelebon setan. Aku nggunggung Gusti Allah bapakku. Nanging kuwe malah ngelek-elekke aku. Aku ora kepengin dilem, ora. Eneng siji sing ngelem aku. Landekne bakal nduduhke sapa sing bener lan sapa sing kleru. Elingo, wong sing nglakoni piwulangku kuwi selawase ora bakal ngalami pati." Wong-wong jumau terus padha ngomong, "Saiki awake dhewe ngerti tenan nek kuwi gemblung. Bapak Abraham lak mati to. Lan para nabi barang. Lah kowe kok ngomong sapa sing nglakoni piwulangku ora bakal mati? Dan nek bapak Abraham wae mati, para nabi uga kabeh mati. Lah kowe kuwi sapa? Apa kowe ngungkuli bapak Abraham?" Gusti Yesus semaur, "Apa aku ngungkuli bapak Abraham? Semunggone aku ngelem awakku dhewe, tembungku ora eneng ajine. Nanging Gusti Allah dhewe, bapakku sing ngelem aku. Dekne sing mbok arani Gusti Allahmu. Nanging kowe ora kenal marang dekne. Aku iki sing kenal marang dekne. Aku goro nek aku ngomong aku ora kenal marang dekne. Kaya enggonmu padha goro kuwi. Aku kenal marang dekne lan aku manut marang tembunge. Bapak Abraham ngarep-arep tekaku karo bunga. Saiki kuwi wis kelakon.
mulane dekne yo bungah tenan. Wong-wong mau terus ngomong marang Gusti Yesus. Lah umurmu wae durung eneng 50 taun kok ngomong nek wis para bapak Abraham. Gusti Yesus semaur. Podho ngerti yo. Sadurunge bapak Abraham eneng, aku wis eneng. Wong-wong terus podho njikuk watu kanggo mbandemi Gusti Yesus. Nanging dekne terus ndelik lan lunga saka gereja gedhe kono.